Allahumma sholli ala Muhammad. Niki balik malih tentang afdole keutamaan tentang wudu. Pun saged wudu sedaya Pak nggih. Salate ganem nggih. Dereng. Kirang nama Pak sing kirang. Dhuwur karo ngasar. Mboten napa-napa, tasik belajar kok. Sing penting nglakoni salat. Jujur mboten napa-napa, tiyang niku sae mboten enten, tapi orang baik niku belajar menjadi baik. Lanjutke malih, muga-muga mungkin ben tambah semangat ibadah khususnya bab wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Kula buka sekedhik nyuplik kateng kitab Wasiatul Mustofa niki wasiat tak muga-muga ngaten kula manfaati. Faslun fil wudu'i was sholati. Niki bab nerangno bab wudu lan salat. Qala Nabiullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh saka kanjeng Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Ali yuhe Ali, istasi ngatok-ngatok ke sira utawa ngapik-ngapiki sira. Ngapikno ing apa? Isbagul wudu'i, sangka ing nyempurnakake wudu. Fa innahum mongko sak temene wudu mau iku satrul imani, setengah saking setengahe iman. Pak nuwun sewu Pak nggih, nek jenengan wudu saged nyempurnake krana syarat lan rukune, mongko jenengan pun gadah setengah saking iman. Dadi nek jenengan wudu tok niku pun nglakoni ibadah wis duwe setengah saka iman ning jero ati, ning jero manah. Dadi nek wong gelem wudu berarti wis duwe iman najan setengah. Lah setengah malih piye nek gelem nglakoni salat. Dadi jenengan Pak wis nglakoni wudu ditambah salat sunah plus salat fardu, jenengan pun sae. Sae ini pripun jenengan pun termasuk makhluk hambane Gusti Allah sing ditandir sae, ditakdirke sae gelem sujud marang Gusti Allah. Jenengan bersyukur saestu Pak ngeten iki. Ditakdir iso sujud nyembah marang Gusti Allah. Mergo akhir zaman iki akeh wong lali. Bondone akeh derajate dhuwur ning ora gelem nglakoni salat. Milih pundi Pak, bondone gak salat apa bondone cukup salat? Cukup salat. Berarti kathah salat nggih. Cukup salat. Cukup niku apa sing dibutuhke enek. Najan sing digayuh luwih dhuwur yang sing dibutuhne cukup enek. Pengen tuku motor iso, pengen tuku sawah iso, tuku mobil iso. Pengen nambah bojo mboten. Ojo ngomong iso. Dadi jenengan ditakdir Gusti Allah iso saged sujud nglakoni salat berarti setengah duwe iman, plus nek salat berarti setengah full duwe iman. Bahagia apa nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Kadewasan alhamdulillah kula jenengan ditakdir Gusti Allah gelem sujud marang Gusti Allah. Kathah tiyang niku ora gelem sujud mergo ora duwe iman. Lanjutke malih. Dadi nyempurnake wudune Pak nggih, wudu sing tenan pun sah kesoso. Bengi kula critake malih. Bismillahirrahmanirrahim. Faida tatkalane tawaddoa ing wudu sira, tatkalane wudu niku fala timsrif fil ma'i, mongko aja leluwihan sira ing dalem banyu. Faida mongko tatkalane farongta ing rampung sira min dhuhri saking sesuci saking wudu mau, faqara mongko ngucapo sira. Niki dawuhe Kanjeng Nabi Sayyidina Ali nek jenengan saged nglampahi sak sampune wudu maos napa suratul inna anzalnahu fi lailatul qadar, surat al-qadar. Apa mboten Pak? Inna anzalnahu fi lailatul qadar sak terus nganti rampung. Mengki dibuka Quran, buka juz amane mboten napa-napa. Fadilah napa bar wudu kon maca kuwi
buka jus amane mboten napa-napa. Fadilah napa bar wudu kon maca kuwi lebajutke malih bin ba'dil husli saking sause masuk al-qadamaini saking sikil lorong asrotan apa 10 rambahan. Yufarriku mongko ngilangi Allah sapa Gusti Allah ngilangi apa hammaka ing susah ira. Jenengan saiki enten susah mboten Pak? Susah napa Mas to? Oh mboten, itu susah mboten iki. Susah mergo apa? Golek duit napa malih? Sepi duit napa malih? Mergo cek utang. Sapa napa malih? Utange akeh. Niki dawuh Kanjeng Nabi wasiat. Nek wasiat berarti insyaallah ampuh. Insyaallah mandi tenanan. Wasiat Sayyidina Ali nek jenengan nandang susah. Susah mergo obat masalah dunia apa bab masalah akhirat. Bab dunia mergo utange akeh, duwe utang, ora duwe duit iku bab dunia. Bab akhirat napa? Nyesel isuk mau gak nglakoni salat subuh mergo kekeselan keturun. Nek mboten salat nyesel mboten, Pak? Alhamdulillah niku bab akhirat. Kok jenengan susah bar wudu maca surat Inna Anzalnahu ping 10. Insyaallah digua diicali susah panjenengan marang Gusti Allah karo Gusti Allah diulangi. Niku syaratnya ping 10. Minimal si 10 nek saged ping 10. Maca surat Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadar. Mangmula Pak jenengan niku kok nate mendem ari-ari mboten Pak? Bergadai Gusti niki. Malah kok pas mendem ari-ari niku diwacana syahadat ben kuat iman Islame, sholawat ben dadi umat Kanjeng Nabi oleh syafaat Kanjeng Nabi, diwacana kursi ben didono saka gangguan jin setan iblis, diwacana surat Inna Azal Qadar niki ben ditakdire Gusti Allah penak tuturane nek bocah. Diwaca alam nasroh atine ben lembut ora gedem ora iso nglakoni bab zina niku nek ari-ari ngoten niku. Nek ditasi nek bocah wis gedhe bocah nowa kalau angel kandanan nggih sami niku Pak. Inna Anzalnahu ping 10 karo sholawate nggih ping 10 disebulno sirahe mbon-mbone karo dituturi. Saged Pak nggih. Kok bocah niku angel kandanan diwacana surat Inna Anzalnahu ping 10 sholawat ping 10 disebulno sirah karo dituturi. Nduk le anakku dadi bocah sing soleh atau solehkah sing ngerti seneng sholat seneng ngaji seneng sholat krana Gusti Allah taala. Kok jenengan agak rutin ngoten niku insyaallah didadekno putra sing soleh lan soleh. Niki ngoten nek bab wudu jenengan bakal diilang susah panjenengan karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti ngilang susah napa carane Pak? Maca sapa? Al-Qadar ping 10. Bab napa wae nek jenengan nandang susah. Lanjutke malih.